engkau tambah bingung. Ya mas, ya doeman. Emang durung masih dadi bojone, kocak acik banyu sesiwur, orang ngerti harapan laut dan buka peti
maro kira ring asang rasane wong ati kamaro eja mok mos pinuning laut eja ne si mondo moyo tepunge cuke te angrese pipi saka wibo bang ati ai iya ai ai iya iya ai o kakung saha putri sugeng apriksa banyo masan ing mriki saking dusun kali kidang bini manami lepet nyuwun pangapura
barengan. Gerangnya selagi apa ini dawet saya dawet pacaran karena kakak-kakak pada plesir mari nganti jadi tuku dawet dawet pacaran karena segeranya selagi apa ini dawet saya dawet pacaran karena ae he ya ae he ya
sarana karena seloko-seloko patok